tupo kang kulon ongning kang tiasa ngaboke kawangku sagung jajangan angin sangat hangiki sang resihan pan kang hanjok saking wiyati Hanoman yori sang resi Mayangkara ingkang sampun gentur ing tapa ingkang mapan wonten ing Kendali Sada Kendali wis ngarani pamekak usada bakal angusadani gerahipun Prabu Rama ingkang kadusta kang garwa ninje Dewi Sinta. Oh. Nangeti sing nento Hanoman sinaosa awujud ketek putih nanging luhur bebudene Hanoman kang mapan wonten ing Kendali Sada kang rindal menika panglipur dhateng warga Wandawa ing tlatah Dusun Gentang sinten ingkang tumapa wonten ing Glanggu Liman nuninggih satriya-satriya putranipun Prabu Rama bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon Sang Mawe Gandrung sabarang angkat bulu germoyak maya berbulu kae kaya ana tejo kang amau Mawa Prabowo nanggih to tejanipun Risang satriya putranipun Prabu Rama kang papakang dening Raden Rawanaraja Prabu ing Alengkadiraja kang berbudi candha Bojreng kulilana rejreg-regong oi
Saran kemang manana pari Kopi abang sing marai Kaya ngene rasane duren Lancip-lancip lagi rasane Kaya ngene rasane sinden Mirangi setan lakonane Kaya ngene rasane duren Lancip-lancip lagi rasane Kaya ngene rasane sinden Mirangi setan lakonane Kaya ngene rasane sinden Mirangi setan lakonane Oh ah Oh ah oh ah Oh iya Rantang sak sentina Rejuang abonang goro Waru-waru dayang Dayang mengking ngali Ayo gotong royong Maras reak campur sari Waru-waru dayang Dayang mengking ngali Ayo gotong royong Maras reak campur sari Ayo gotong royong Maras reak campur sari Awas, ayo, Iya, iya, iya. hati-hati ger. Oh. Awas, hati-hati ger. Sarwe lumapat anyang satyakan sang begedan kendat ana samulan lerngon jiwan sang mangsa mangsa pecah rasa layan
Pandawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta
Jojo muntap ler kinetap Dukoyoyo sini Bimun tak mundar-andir Nangge sinten torat den Hanuman ingkang us ageng saking pertapan kendali Satya Hanuman yo resi Mayangkara kang pambela kadang Pandhawa senajan dedeg piadeg alit ora sapiro nanging kawan Raden Bratasena Raden Hanuman tasih tunggal bayu mila boten nama kaliyan Raden Hanuman linuwih kadunungan kasekten kang sekti Mahambara apa Raden Hanuman yen mateng aji datang meluwi gajah karo sanane ayo aku senajan to ujungku kena nanging bisa toto jalmo wah apa prajurite Prabu sekentekan manungsa waduh Laksamana agul-agul ngalengka diraja den tamakaken Raden Hanuman datang ora tumapa Raden Hanuman sedya matekaji maundri Bajotake iya senajan to aku semencene ora bakal mundur sejaka ayo ayo
Pramono Raden Anoman sedya matek Aji Maundri. Aji Maundri diwatek karosane datan ngungkuli gajah. Sagajah, rong gajah, telung gajah, patang gajah, limang gajah, enam gajah, pitung gajah. Ayo, iso. Ora tuwamu iki agul-agul ngalengkut diraja. Iya. Ayo iso. Ayo iso. Ayo tak coboni pisan kas. Iki. Ayo. Hoido, ayo, aduh, wah. Aduh. Caritane wayang Ramayana ning nagara Nalangkosi raja Ratu Kuto Raja gawe geger nyolong Dewi Sita Hanuman sikate putih sawana taman Sita dijak Minggu ayo koncone prapatan rame-rame bebarengan sancane ati-ati yo ketembangan sempenan nganggo gocengan pada bulan eman yen do turu sore kebenaran awan mau ke opeten bengi iki ayo kanca sukon
kau lupa diri di malam minggu. Ayo goyang sampai pagi. Di malam minggu malam yang indah sekali. Ayo bernyanyi bernyanyi sambil menari. Angkat kakimu, goyang-goyang pinggangmu. Ke kanan dan ke kiri, ayo bersatu. Di malam minggu berjoget bersama-sama. Bergandeng tangan bergoyang sambil tertawa. Tetapi jangan sampai kau lupa diri. Di malam minggu ayo goyang sampai pagi. Ya. Ayo, lihat diketeni kendangnya ya. Bos Rahino, Bos Rahino, srengenge ini muncul, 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 sunar sumamburat. Bos Rahino, Bos Rahino, srengenge ini muncul, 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 sunar sumamburat. Cici cuwi cuwi, cici cuwi cuwi, cici cuwi, kami suara ceng-cengan, raket gerak-gerak, raket gerak-gerak, nimba aning sumur, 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 atas gebyar-gebyur, segere kepati, segere kepati, kepati, bingap atasku warasan, Bambang Bos Rahino, Bambang Bos Rahino, srengenge ini muncul, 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 sunar sumamburat. Cici cuwi cuwi, cici cuwi cuwi, cici cuwi, rame suara ceng-cengan. Hati-hati ger. Siarane awas siap. Hati-hati ya. Ya. Siap. Iya. Gama guru apa